Terus dicepot klambine ini maksudnya piye? Mana? Ndak seneng aku maksudnya piye ngono kuwi kok ya. Mbak. Kowe kok kaya gila ngono ya aku. Iso. Kruwingete. Kowe dalange lek kaya ngono. Wong wedok ngetek kowe iki yo nang. Tolong. Bukan muhrim. Duh, tak tuh ala kadir dir. Duh, tak tuh ala kadir dir. Patuh ala kafir. Kamu yang ngono kuwi ning kene ade menghormati sing bar gubuk asmara. Oh. Nggih, Mbak, Mas. Mas. Mas Kyowi. Kyowi. Kyo. Wih. Basa ngerti kuwi, Han. Mas, jeneng iki saka negara endi? Oh, Mas Kowi iki saka negara Taiwan. Lah jenengku Damut mosok ik amun lho. Biasane nek lunga nang Kamboja kono nang Damut. Napa? Iya. Bu. Ora lho Ham, lah awakmu ki kok iso nganyak teko kono? Padahal wis dicepaki ning kono kok iso. Wah, lah sing wedok ayu wae ngono sing lanang iso golengen awake. Kaya ngono kuwi. Aja kaya sablon iki. Sablon apa? Wong genah dompo ngono. Ora tuane tata. Aku berikan ini.
iki lho konjone cok. Ora lho, Hap. Lah wong tekamu ki kat mau, nyapa kok lagi salin ki manyen. Iki ngono jenenge sapa lagi? Oh, pentom-pentom ya tadi. Iki jenenge Kereten lho, kereten. Kereten ibadah lah. ora ning ngono tem rene. Kowe ngono cara anu biyen yo ek Taiwan. Koncone Mas Xiaomi. Kowe. Oh, koncone Mas Kowe. Hantem. Iki Mas ora ning ngono. Aku ki yo tau ning kono. Ning Taiwan. Oh, iya ning Taiwan. Awar karo Mas Kowi iki. Mas Kowi. Mas Kowi iki wis tak anggap kakangku dhewe. Wong iki sumpah yang sae. Yang sae piye? Wong apik tenan. Iki cara Mbak Nita iki yo oleh Mas Kowi iki sangat beruntung. Sumpah aku awur di kono bilang-bilang. Loh, iki awak dhewe harus bahagia. Anu Mas, iki oleh ning Taiwan kono iki. Aku ning Taiwan wis kurang 10 tahun lho. Kowe teko apa basane aku iso. Anu Mas, basa Taiwan wedhus apa? Terus kimbek. Lek anu, pitik, Cinghua. Cinghua. Lek pitik ngendok, Pitik ro Cinghua aku. lek pitik ngendok colong garangan. Lah, pas kuwi lali aku. Luane be. Ini, yo, kowe sing ndonga bahasa Indonesia, aku sing Taiwane. Aku oke arah.
Yo, oke Arab. Weh, di sini. Selamat tak gentung ala kadir dir. Semoga Mas Kiowi dan Mbak Nita menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga Mas Kiowi dan Mbak Nita segera mendapatkan momongan. Amin. Setelah pernikahan diberlimpahkan rezekinya, Amin. ditambah barokahnya, Amin. dan semoga keluarganya diberikan kesehatan. Amin. Ya Rabbal Sak menika basa Taiwan. Kiowi, Bismillahirrahmanirrahim. 作为汉奸桃之心桃之之上，我一卡海那大口水，你上回是卡落埋那句，你會啊？性情變我笑，gini Arab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Loh, tenang nih, tenang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Surat terus krecekmu bang.